dilayani. Terus. Jangan kau ceritaku ini kepada rakyatku bahwa sesungguhnya kekuasaan yang paling hakiki adalah kekuasaan Tuhan yang Maha Mulia. Kalau rakyatku semuanya jadi orang Hindu, jangan jadi orang India. Kalau rakyatku semuanya menjadi orang Nasrani, maka jangan jadi orang Yahudi. Kalau rakyatku semuanya menjadi orang Islam, tidak perlu menjadi orang Arab. Teruslah menjadi bangsa Nusantara yang kaya akan budaya ini. Teruslah menjadi warga Sambirejo yang berjati diri. Teruslah menjadi warga atau impresi yang berideologi. Merdeka! Merdeka! Merdeka!
ditunggu-tunggu bintang tamu nih. Anakku itu Elisa, Mbak Waluyo, Mbak Suhin, seperti Bajing Loncat, Mas Bawan Sakontra. Yo, hadir Mbak Waluyo, Mbak Elisa, Mbak Suhin juga ngakun. Ayo. Waktu sak terusnya tak pas lagi Mbak Waluyo, Mbak Elisa, Mbak Suhin sak cukupe dibebaskan karo panitia tekan santel iso perapat yo. Ya jenengan ndak undi. Jenengan ndak satu setengah jam. Anak dhewe kok lho sore wae kemudian. Santel kok tekan mriki ya. Lha ben nggih matur nuwun. Iki minta kasih pasrane kula to. Nggih, monggo. Oh nggih kula pasrane bojoku kok kaya anakku kok. Kok kabeh dipasrahke yo sampeyan napa? Aku ya sing mau kok. Ngaturake sing dalu. Padahal Ya. masange iki, Bu. Sugeng Iki dalu. pasar teman ora omongan. Ya Sugeng dalu, Mbak. Ya, sudah dulu Mbak Elisa. Sehat ya? Mungkin ada terima ya Mbak Waluyo. Ya ini dari di sana ini 150.000 kan. Saya. Ya. Akan yo karo bapak. Ya dia bapakku nyangkon sampeyan ya sampeyan ngene. Iya. Jadi bojo kula niku anggere metas-metas iki ora tak bayar ora apa-apa. Monggo sewengi untuk omong wae Pak. Ora apa-apa maksudnya bayaran itu ora tak arep-arep. Sing penting Penting duit dunia wis. Nggih matur nuwun pun kembali mriki derek manani badhe awit kawan tenaga mereka Mbak atau samping sedurso. Alias sampun 10 tahun beksi nggih. Wis saya maju nek. wis sawangan dhuwurnya lho nek tulisane. Bisa bocor, Pak. Bisa maca ora? Iso, aku biyen sekolah ora ketak sekolah kundak. Kok napa yo sing dhuwur? Lah nek nggih. Tebing bereksi dulu kini dan nanti. Artinya di sini sekarang lebih maju dan maju menjadi destinasi wisata yang top. Nah ini bereksi. Tadi ingatan dong bereksi maju. Dan buatan kepenuh. Belum benar atau kacau. Nah, secara ini berpanggangan. Dek kayu karo bojoku. Ini anak kula. Oh, anak jenengan. Iki bapak kula. Oh. Lapis niku kae bawahnya tuh jedol lisan niku napa? Iya, pertanyaan seminggu. Seminggu wis lahir nih. Dia mau sing kakek seminggu rampung. Wah, anak-anak seminggu. Andi koyo gawe mejo. Sing jelas ngono niki arep kula kopi kon niku niki anak kula. Niku kok ora percaya niki anak kula. Nggih, boten percaya nggih. Boten mirip nggih. Iki bapak kula saestu ning bapak kula niki Pak. Ya mengkane yen niku ngijabi kok mungkin matang terong saksi. Jenenge yo anakmu kok ya.
Ya anakku. Ya udah ngotong sasi aku setengah. Yang ngotong pirang sasi? Sanang sasi 10 dino. Seumanan sasi ora lumayan lho. Pemain kok iki 3 sasi dia iki kan ndas kok anggap. Mulane tak genepi lha iki kabeh iki nggone bapak kabeh. Iki bojoku kok ngono. Ya percaya. Dadi sing nono gemakine kok wis tuwa. Saiki salin-salin apa? Biar itu nek kula mangan to. Kula jangan iki. Upamane mangan yo kabeh nek kuwi nganggo tisu. Ah, kok dirobot ke wong sampeyan iki kok semacam mandi sing mati. Ora wis tuwa, mangan kabeh sing ora cangkem abad. Ada yang tenan kok. Ambil ya padahal iki. Rata ngono ya sampean yo aleman. Mau aku karo bojo yo mati yo mbok saya. Loh, Tapi bedane aku anak iki kaya ngene iki, make up yo apik aku sing ngukone. Nek ora mek bojoku yo tak tukoke. Pupur nek gak rewani adol kedet. Niki. pupur tapi ya. Celake adol babon. Lipen ki adol cempe. Wah, Kula ora iki bojoku ora kaya kandang. Banyak banget. Tenangane kok. Oh mau wis ngomong ae jarene aku ketok ayu dhewe bareng kan kene kok koyo ngono. Ora rasane omong aku kok. Ah piye? Bune kowe iki ayu dhewe. Nek. Bibi. Oh, Nek rasane yang ngomong ora ngerti. Nggih, matur nuwun. Iki biyen mawon ya atur monggo mbok wonten pamundhutan nek wonten boten menapa-menapa mangke anak kula nggih sing makarya. ini ingin baku, Mbak Mario, Mbak Elisa, Mbak Suhin sedaya wonten mriki namung mangayu bagya 1 dasawarsa wisata Taman Tebing Bersih ing mapan wonten ing tlatah Sambirjo, Kalasan Sleman mriki lan mugi-mugi Prambanan Sleman mriki mugi-mugi dados sarana ingkang bahkan berkah dumateng sedaya kemawon. Nggih. Derek ketongo, derek memuji, derek mangayu bagyo, anggenipun ambal warso kabeh sedoso. Mugi-mugi saged migunani tumrap sedaya masyarakat Konsep Sambirjo lan nganai kata-kata berkah mbok. Kok derek kan derek. Derek iki nek pamane mobil rusak kae diderek. Nggih. Derek apa? Derek mangayu bagyo lah. Derek. Dono ora masyarakat. Apa Pak? Masyarakat. Lah ya Jawa ki kon acara-acara data sawal wae diwaca kono cara kono sawala. Lah nek carane tadi sandang yo masyarakat. Ya bener masyarakat ya. Ya, roti wis. Nah, sekarang gini, Mbak Elisa kan dari Sulawesi. Iya. Setiap negara, setiap daerah punya filosofi adat masing-masing. Filosofi. Ya, hubungannya aksara Jawa karo Tebing Bersih yang ke-10 ini juga ada, Mbak Elisa. Ada hubungan. 1 dasawarsa Tebing Bersih dengan filosofi aksara Jawa ini ya no. Kok iso? Aksara Jawa ono kali dosa cacahe. Ya, salah satu ciri khas aksara Jawa kuwi beda sandangan, beda unine. Oh ya. Bersih ini mulai dari lahir sampai tahun ke-10 ini Ya. sandangannya mesti terus berubah. Sandangannya berubah terus. Iya, dia ngopo saiki lho, ho, iku sandangannya beda iso dadi hi, sandangannya Hi. beda meneh iso dadi hu. Ini bulu. Iya. Ini suku dari hu. Nah, Ini pepek dari he. dipepet kok dipepet lah goblok. Dipepet. Ya. Nah, mau sebagai nek hubungannya karo aksara Jawa mau, senajan to Bersih wis 10 tahun sandangane terus bertambah neng unine kudu tetap seperti 10 tahun yang lalu. Ojo berubah bunyi seperti ketika pondasi awal Brexit didirikan. Oh, jenenge konsisten. Konsisten. Modalnya ngeten iki bahwa bicara masalah pariwisata itu yang paling berat itu mempertahankan akar dan marwah. Budaya pariwisata itu paling abad itu mempertahankan akar dan marwah. Nek bukae Gampang Pak. Avokat itu bisa jadi avokat ini akarnya tetap avokat. Iya. Jabu bisa jadi jabu bangkok, jabu ini, jabu
akarnya adalah tetap jamur. Sayangnya yang namanya akar itu ada di bawah tanah, tidak kelihatan. Sementara ketika kita masuk ke breksi, sing ketok visualnya, bunyi-bunyinya, nek cara sabun bunyi kebiayaan. Nah ini Saya kalau berbondong ini lho. Ono wisata apike koyo ngene, gunung kidul karo tidak yo rado. Ora Bapakmu ki ora tau kok ngejak aku wisata. kaya ketek gelek sih Pak, sepiro to ngebeske seko Gunung Kidul meni breksi. Anggrek kene kopi jer dhewe. Kowe ora tau nonton TV. Nah, Kan wong bocengan karo bojone tiba wong wedok ngentrong sirahe. Mulane aku trimo rambut kene kowe. Trimo boncenge wong liya ndak ngentrong sirahe. Tapi kene dateng aku. Wong senengane wong aku ora tau ikade. Apa ya ping 4 iki aku nek breksi. kuwi bawa yang boncengnya di nei kiwa kene lho Pak. Nei apa ben orang Besok besok. bombing lho. Oh, nek iki masalah mbokmu, masalah buku. Tapi Lha iki lak dagang sayur. Aku dagang sayur nek pasar go brojong. Gandeng brojong loro, sing siji rame sine tak isi iki, tak boncengke. Lah golek nang. boleh ngeke. Ana waktu gadut, ana waktu gadut. Tekan pasar koreng-koreng. Iki kok pakai boncengke aku kae mbak brojong miring kok ngene kabeh. Iya Pak. Mulane aku tak rapi meneh. Kayak sing siji mbok, siji mbok tuwa men ora Ini bagus loh Mbak. Ini bagus. Mbak Ben ilang orang benjok. Wong rabi kok mengerti bayi mbok bronjong iki ngopo? Dibagi. Ora kok ngeke nggo watuhe ra apa-apa kok tumpangi watuhe wis padha kok. Waktu ya ora ana untunge kanggone aku, itu ora aneh. Kowe iki ngoten lho, donga panuji ada pepatah surga di bawah kaki ibu. Nah, Nah, nek Setuju. kok estune lan apa dongane luwih oke. Tapi ulung kan Mbak. Piye carane? Iki kerjasama Mbak. Ben aku iso mlebu swarga tapi ditambahi mbokmu ben loro piye cacahe sapa-sapa mbokmu 10 Mbak. Jadi aku iso mlebu swarga iki. Oh, jadi nek kepengen duwe mbok cacahe 10. Lempok. Iki luntukan lho. ora mbok kayu iki ora bersih. Siji wae ora apa-apa sebab apa meneh bojo loro wae nek iso nyukupi kepenak. Rono iwak empang, rono sayur lombok, rono roti, rono kopi. Nek nek iso nyukupi, nek ora iso. Rono teko jejet. Rono teko kalau ngono kae teko. Nek iso nyukupi ra apa-apa. Nek aku wis kene trimo. Yen apa jangan? Enggak, jujur, jujur. Ayo, Jadi kalau kalian di samping saus panglipur gitu adalah kalau nanti wonten pamulutan apa niki wae dibacokke, baca ngucapipun. Wah, ini dari moken panggungan secara kemauan. Wah, cuman pangko streaming ini saking Tlatah Kulon Progo, keluarga besar Kalurahan Giri Purwo, Mas Tri Sudaryanto Sakoso, beberapa niki uga. Terus ini keluarga perantauan Cimeng Bogor untuk mantu via streaming. Matur nuwun kabeh diparingi sehat katentreman. Terus iki sing jeneng Gawasi Junior Trans iki ning Kulon Progo kono. Bodo mantu streaming iki. Ya. wonten iki saking Taiwan menika, Dek. Wes. Menika kalau mau ngersake lelakon gubuk asmor. Ya, salam-salam ya sedaya pamirsa streaming kang dunya nonton kabeh yang di Jakarta. Terima kasih Mas Yanto, Mas Agus, Mas Edi, Mas Deru, Mas Cik, Mas Ugi. Ya terima kasih Mbak Yayu, Mbak Eti. Ora kok kan Iki tak sampul masuk ramen pengen gosip terus kok ayo. Apa ini? Pamulutan apa? Ini ana panggundutan mau. Gubuk asmara, lajeng napa maneh? Itu kok ora. Piye to Pak? Saya mau nek wis Kamu Piro? 150 tak tuku bensin 100 tak tuku rokok 50 pun tak pas. Wis kaya gerumpukan seni. Ya, di bekas marah dibawani. Mengko sing dawa ibuke
sing nyanyi putrane. Tidak bukan orang lagunya. Ya, sing nyiprom bapakne, bapak yo. Gubuk asmara iso ora sampean. Lah ibu iki pasti anake tak marai Piye? Kepiye sing piye lagune? Yang lewat golek udaman. Iya, terus iki, Pak. Terus iki, Pak. Iya. Ora tak kroco wong buntet kok. Nyingkar nyingku Minggu ini baru wis tuwa, ben nom bulan dong. Sesuk napa? Ya lagune wangi nek saiki kudu ngomong kan makan. Saiki sibuk gaweane. Wah, aku ki butuh karo bojoku kaya ngeloni apotek. Kok aku mabuk segala macam. Aku tuh nek suwone demane-man yo diusus-usus terus. Waduh, saya kok marai mati lho. Sekecap. Sekejap. Kok piye kok tangi turu Pak Ning apa? Guru datang dulu ning kok jangan. Ayo rasane kok. Aku tangi turu gune. Apa? Guru punya turu aku kaki rada lara. Ayo rasa tekan. Aku ora bermaksud. Iki asline sing iki nganu pelatihku duwe ilmu anyar. Aku arep main. Dulu jangan. Ayo rasane dulu. Ada sambung sudah kan. Terus ya anake kuwi dicari. Aku ya tak. Suarane Lho. beda. Bentuke kayak roti beda. Lelampahan dan Oh lagi dasare lambengku nek mencosnya ora Barang Elisa ngomong bahwa Elisa Sulawesi yang dikirimkan di saya. Jadi memang Jogja itu dianggap hamanku. Orang itu pisah-pisah ke antara iki wong kono iki wong nek senenge kabeh dipangku. Luar biasa. ya dong. Tresno tulus netyanengku beb asmara. Bubur asmara minangkari pembidan yang dari Jakarta, dari Semarang, juga Solo, Taiwan. Oke.
Sekarang iya. Makanya ngomong gitu itu rada aduh. Ngomong iki ojo sing kasenan ngomong diluk sik. Tetakan lho karena makan lho ya nanti. Sorry, aku langsung pengen aja berangan itu bacot ngomong aku bacot. Terus baca ngomong aja. Gunung, neng sak durunge capek gunung Surabaya kiai iki nek ora nganggo jejeran ketoprak minak jindo. Iki ora ben. Berarti iki ketoprak karo wayangan. Ayo, sisan 10 tahun itu wis iki pokoknya 10 tahun lebih bereksi wis tak siapke ketoprake iki wis. Wes. Iki karo Surabaya ngono. Oke, sampai mriki. Surabaya. Ini seperti ceritanya sutradara. Ono. Nah, sampeyan ya mana bisa? Gini. Nah, iki nek jejere waito Karo piungan. Oh yang Bukan sih, bukan. Waito bener nek waito pikiran iki wong kabeh. Ora apa-apa kae. niki iki wis pedhaan ate kandel kan ketokno. Ora kan ketokno iki didapatke. Nek ngomong cara kencur. Lah ben piye? Anggere Pak no bisa mampu kencur, bisa kencur. Masih kencur ya. Jadi, betul tuh ya, minat jiwa betulnya berdua juga. Wah, iso. Berdua. Dapat sih ya, sama, toprak. Dapat sih. Dapat itu apa?
aku pas bola. Saking orang-orangnya sebelumnya cukup pemandian kami kalian keluarga kesenangan sampai ketemu kepala koneksi berjoyi dan mereka sambil kemarin siap belajar pasuk dasar ketemu kepala sampai tujuan kami kok orang-orang begini barang aja kalian mereka simbah lalu kalian atas minyak simbol leru orang simbah lalu Rudi Kampas Rudi Wanyo SSN SSN itu apa? Sasono mana sejarah sini orang ya Kulo tak usul, Pak. berikut Nek upamane dakwahane minyak singkong iku sing dadi dudu waluya pripun? Kulo iki lho bagus. minyak sebagai kan pencapaian ini kira ini harus ini kan kebagusan wah itu kandidatun dulu ibu suci dulu yang kandidatun dulu ini mas Elisa Oscar Salasun soal hubungan bahasa tunggu saya sebelum gede Pak Buko Pak Dewan Romak Matalang kami minta jejer pertama kunci-kunci perambanan ayo aku delok kowe ngono apa sono saya kata sono wis ning kamar apa sono kene jero taman Pak apa sono Iki kepiye jajan? kakak kok seniman dikit sing ya terus Sumatera siap ngerasani minat jiwa terus minat jiwa gitu Iki kepiye jajan saben-saben wayah ngene iki mesti ati bagi minang singkong saged ana temen kene. oh ya kita ini sajane malu tapi ketompak nang kayu keburu semua perbendoman sandrane
Wis ora. Tasih ngoten kok. Sayon kakane Turki. Iya, wonten jauh lurae. Itu tayon marah. Aku kepengin ketemu karo calon Grawak. Inggih lurae. Garwo. Kaya mandene kuwi. Bukaan. Oh, dados menika kapur yang bidak korinipun. Ya was ayu. Kowe buka lawan kuat itu. Ngaturi kasugengan Kanjeng Adipati. Rombong ayu. Calon karo aku Alinci. Aku wis kapan. Ini kapan ya kapan nek ampun sakit-sakit ngaten menika to. Calon karo iki penempel ora apa-apa. Ora becak ojo tak nempel lho. Tetep tak takon. Kuwi mau ngelak jiwa bermiring kok ana sing muni klothok. Klothok iki apa kuwi? Aku ngimbal turut sumapur. Baca takon meneh. Nah, Sejene kuwi apa? aku ngandrongi korek. Oh, Kene ana waleng wadah rokok. Nek entek rokok iki dibung aku muni. Kok nganggo Injek kados pundi? Ini ketok kene to diajeng. kene. Ora usah kulo wedos. Wedhus iki dudu wedhus. Wedi. Oh, wedi. Wedi. Ini apa? Kene saged Injek punten dalem sewu kok mboten sakipun sepung iki mawon to. Nah, sekali meneh to. aku melindungi binatang buas. Emang boten sebuas. Delok mungsuhe. kira-kira bayar temen-temen namanya. Kene Kenapa lho? ojo nglangkang. Aku di calon garwamu. Kowe nek tak gelem karo aku kuasa nang kabupaten Blambangan. Bisa sak isel gunungku. Nek mundur muni piye? Kene kok manut to. Kula menika boten dipun menapaken. Aku ki ngopi di bawah seneng ini nek saged karo kowe sesuk omahmu tak pasangi munyuk ngombe Munyuk ngombe. munyuk kerang ngombe mie pasangi kerami Iya, Aduh, itu kan dari sios. Kali ketemu kan dari sios. wis meh sios nek aku ya aja mundur iki mlaku ning karo tata Anjir menika. kok nek ora wedi kok aku nek maca wedi iki nek juga keceblok ora Lupat. aku kok kaya nyenggol roti kupon Kanjeng Adipati. ya wong ae dadi siji nek ora bingung lek ngayahi Kok bingung ngayahi lah badhe menapa? aku ki calon garwang aku lagi ana wong ayu Jumbo sak menika to. Aku ora pengalaman kan, Mbak. Ora pengalaman. kok Ora pengalaman menika. kok kowe delok dhisik cara ngadeni wedang cara ngadeni dar wong ayu Makane iki lho. apa Apa cek kok wedok kudu ngene. ku nek nang sing kecer kayo bapakne kopi ora jauh napa lurae. sandale digawa ngidul ya kaya aku iso kumpul Sandale digawa ngalor lurae. kali iso amor Sandale digawa ketan lurae. rasa bingung ku mesti bakal kasendat Sandale digawa mulon lurae. kene karo gobani ngetan meneh Ya tadi-tadi dipaten
ora setel iki wong lho. Kene. Sampun badhe menapa? Oh sampun saged. Apa gelem ngono piye to? Apa maneh gelem ngono ya apa iso nyebadani? Arep ngombe dok bebek sak kilo ae iso. Jane kita apa sih? Hah? Iki pincang ning sikile. Oh. Ae liyane normal. Oh. Lurae liyane napa mboten pincang lurae? Nek bubuk ora. Turune panggung kono. Pemain iki kudu iso maca panggung, turune panggung kono. Wedokane ning kene apa nang kono. Ayo sampeyan tadi. Mamang nota sempung. Iki kacamata pembesar. Mane tak gawa rene. Dayane kacamata pembesar napa lurae? Iki nonton cilik-cilik iso dadi gede. Upama nonton Elisa lurae. Wong bros itu cilike liyane gede. Iki wis tau tak turu karo bojoku sing dhisik. Nggih, aku turu bojoku kelakepan. Aku kaya buntal boyo. Digawa ning pasar yo ngugeke aku. Iki kacamata pembesar teri siji dinyang 20.000. Darane bandeng. Mila menika mangke menawi panjenengan sirah nggih ampun dipunaken. Wis tau aku lali ning kamar mandi ra nyokot iki. Heeh. Aku nguruk gila. Weruh napa lurae? Ember karo ciduk iku padha. Wah, senes niku lurae mesti weruh liyane. Ya karepmu. Sangayu. Iki lho diajeng ladenono coba nek kowe gelem. Nek krokot kalendre.
kepengen lawuh ning kari dawuh, kepengen tempe ning kari ngawe, kowe kepengen apa wae, apa meneh aku nek kepengen susu ning kari mencu. Mangko tolongan. Lurai kepengen tempe Kari ngawe. kepengen tahu Ya sama sing ngenteni sing yen para pembang. kepengen susu Kari mencu. Apa kencu? Apa ana ngomong susu kok? ya Panjenengan menika para krama pisan kok jut arep duwe loro iki jut kepiye carane napa saged bagi kekalipun. Aku kini nak jindo lupis sing pinter ngatur wektu seneng ning kono. Selasa rono. Rebu rene Kamis rono, Jumat rene Sabtu rono. Mingune Libur. ketok libur. Nek puskesmas. Ada sereput terang-terang. Kenapa panjenengan menika boten ningsem menawi dipun presani para kawula? Atase panjenengan menika adipati kepengin mundhut garwa direwangi mekek nyelek. Aku ning umum wong kae ora nganggo maksa, ning aku ndoake mencari barang loro tok pilih salah siji. Pripun? Kowe dadi garwaku, apa aku dadi garwaku? Lah niku boten tak pilih. Oh. Kula milih ya wong ayu tenan sesuk penganggonmu tak gali, tak ganti iki gelang iki telung kental. Suwung iki telung kental. Kowe wong loro kuwi sak tok. Gelang ora nganggo wong ayu. Ayo lempok. Ane gampang kok kowe lempok ra iso ning ndi. Boten mawon. ini terus ke Maharja tebing beksi 1 Dasawasa terus ke Rujak Jeruk Elisa Gambiong Rujak Jeruk Gambiong Rujak Jeruk
kan. Ya, ini spesial Mbak Rio sih dulu. Elisa. Oke. Elisa. Sesi cuma apa sih tadi ini? Cak Marlis. Cak Melis, ya siap. Sama biasa. Sesi Berarti mana? coba dulu ya. Ya betul. Di mana ini? Ya, Apa? Apa? oh, sing ngesel sing depan. Sesi depan. Sing depan, yuk. Ya. Sediman sih apa kok? Monggo yang badhe mundi sediman sisa arek iku bola-bali. Dibuka ya Pak. Oh iya. Wiwitane anderek sempeki Sawan menyang kota gede Kalau nyambat cinta sakit gitu Tadi gerak ya Iya. Ayo Ras Sak lari Bendoro Badhe ngundang ras sapa iki? Salas Jenenge Pairas. Salas Salah satu Pairas. Dia kan Apa ya Ras? jenenge dia kan Pairas aslinya. Oh ada apa ya? Berarti juara sideng kayak bojoku biyen Agustusan lomba sideng tuh juara sideng gak belum ikut. Pesertane 10 ning sing sama bisu. Udah ya, bojoku yo ngomong ta ya. Iya Salas Nah, Salas saya ini tinggalnya Mojiri Dringo Saking Dringo Tinggal barang. Lingo bawang. Betul, kayak sakono. Ya. Bulurah. Si Dewi Bulurah. Oh pindah sana Ya, Bulurah yang sini nomor 3 dari 123. Oh iya Pak Citra Ya, Bulurah, Bulurah Kemanuan. Oh, bulurah kok di nomor iki ya. Bulurah Kemanuan, Bulurah Kemanuan Purworejo. Kemanuan kuwi ngurine ngarep buri karo Mukungan. Oh. Biayane kamu kabeh mesti. Iso. Ya, Mukungan karo Kemanuan kan sing keletan kalinan kae. Ya kok ya kenal. Monggo. Monggo Bu. Bulurah dulu nek sirah. Lah iki nek jenengan, lah iki yo ora lama. Ora, iki gaya-gaya monggo dulu. Serekane halus ta. Ngerti ya. Ya Bulurah ya kuafat ayat bisa Kemanuan. Nah, nggih. Kuafat ayat ora iso ngobrol iki ya. Ini Titin, Kak Brenda, Kak Suden Titin. Ya. Suara kurang pramono ning wasisa. Yes. Ini buku apa buku
Bukan dong. Oh, saya kok Bu RT itu malah bojone kepala daerah tingkat 7. Lah kok dhuwur men? Gubernur kan tingkat 1, bupati tingkat 2, Pak Heru tingkat 3, terus kok lurah bupati terus lurah itu tingkat 5, terus menantu Duko, terus RT itu nomor 7 berarti kepala daerah tingkat 7. Bukan DPRD yang lain yang nggak suka.
ayo sore mau dengan panitia besar. Ayo Ju. Woi ini jatuh. Bucu. Ada kan istrimu dua. Ya. Aku istri tua. Iya. Istri muda. Ini aku juga bojo saya. Iya. Oh, wis bebas aku ya. Oke, Jo. Caranya kamu nyembatani piye? Ini bojone aku bojo tua. Ini lanang, ini wedok-wedok ini pancuran kinabet sendang. Ini sing rawan. Nek wis Ya tok lho. Kabeh diujukan. Aku bisa nyembadani kok nek jenggengan kudu sing mantep ya, Pak. Iya. iki wong telu lho iki ora kena selak lho sampean lho. Ora. Seko aku, jeng bapak ya, terus Dek Reza. Oh ya ngene, lanang wedok wedok. Oh iya ngene lho. Ya. Nek wedok nek sing lanange kabeh wedok. Ya, iya, enggak. Saben bengi. Ya kan piye? Saiki Prosesi pisane nang sedaya. ayo. Karen nonton wayang kok Nyawa. Kompak ya. Kompak kabeh. Apa sebab kok kompak? Nah ya pinter-pinter kok. Ora Nah apa? ditangkap Yen mamaja mong karep karep apa piye? Aku ngene iki bebayi teras iki ben malah boros. Jadi aku, kan kembang. Iya, Bapak. Kembang orang, ya. Sopo to, Bro? Aku kan lho Pak biasa Sampai tek. Paci tak tulis. Ceritane dia boleh dusung terjadi suatu aduh. Dapat iku rumah dapat iku suatu. Mas aku gak lalu yo. Mau apa? Panas kok gak kleru. Hah? Melo apa? Aku dari bersake ngono. Apa maksudnya? Boten panas. Capen gono. Iki anake bali iki tebih besi. Dadi sampean kemarin goreng paling ora sepuh. Rasa, Mosok rasa. tak sawat 50. Batuk di buang papat. Oke, iki monggo. Sing jowo jalur ngene. Tekek lorek ae.
wis dicek Mas. Dan orang ini bujuku. Ngopo ora. Aku ora anake nek sing ngerti dino pekek ora iki bujuku tak. Kudune sing apa ya sampean kok anake. Aku niki pekek ning marep dulu. Ini harus minggu lagi aku mati takutnya marep. Nanti ketak ya. Ayo sore numpak motor mabur. Bojone trimo numpak sepeda motor. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwih becik yuk sing anggap asor. La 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 la. Yen iso ngono kuwi percaya, mesti akeh sedulure. Oke dari wis dicek mana ae kok tekan orek lho wis. Ayo ta. Tuku trasine kali wungu iki bresi sensor mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah-ramah contohnya lurah kene desane Gemaripan medul meneh nek ora wis jenenge dukuh paling abang kok sing dadi Pak Dukuh pancene esuk ra kudu akal lau wong wis dicocok kok kene kene wong ngene jam 5 sore wong muter golek bencong paling apa ngomong ganti Pak RT kudu kenal brayani wontenane kudu iso ngrampunke persoalane mongko RT wong karuan piro bayaran RT ujung tombak pemerintah tujuh ayo sampai ini kita udah Iya kami ini RT ini. Kita sing drum niku RT. Ada niku. Kepala daerah tingkat 7 kok jenenge. Ini Praden kuwi RT. Lah iku ki ya RT padha wae nek umum lho, nek umum lho nek umum ya monggo sedina rak 1000 to.
bingung kok. Ora santen. Ya tenan. Nanti aku nak kawin. Itu
ayu siapke trompete kulakne sampeyan telung taun kok ngolah trompet mau jebul mimpi bagus iki manjan sekolah enggak tembung ning SMKI ya tak telepon Pak Arjani terus tahun bulan sekolah ini iso disambung di Pak ya oleh trompet ya kancaku telung tahun ora dolen yo terus
Matur nuwun Mbak Walio, Mbak Elisa, Mbak Suhin, pun panggilanipun ini terus berkah dimensi yang 1 dasar Usia ke-10 dapat jadi destinasi unggulan wisata unggulan di Yogyakarta yang sing baku berkah kanggo kabeh warga masyarakat. Amin. Kula matur mbandangi kalian bojo kula kalian anak kula pokoke jenengan rasane rabi saya berpisah kapan-kapan kita berjumpa lagi. Tunggu dalam sing golek mati dibagian anjur selamat bengi iki. Kali menika kula nyuwun bareng badhe nyekar maca pat babar kula iki. Monggo menawi Pak kula nyuwun pangapura. Monggo. Terima kasih dan Mari lepas punya paling. Oh, paling